ada tomat, Pak. Tomat ditoto biar nikmat. Mantenya ditata sedemikian rupa di dalam kuadi. Ya, biar ya. Nikmat dalam kehidupannya sehari-hari. Sip. Kok ada jambu, Pak? Jambu. Setiap jam orang akan memanggil ibu, soalnya punya anak. Jambu setiap jam dipanggil ibu. Ibu. Kok ada anggur, Pak? Anggur. Temanten laki jangan jadi pengangguran. Kalau sudah punya tanggung jawab, jangan jadi pengangguran. Oh begitu. Artinya. Tepuk tangan dong. Kalau sudah nggak ada anggur, kok itu ada wortel, Pak? Wortel dari bahasa Belanda mengatakan itu betul dan tidaknya nggak tahu ya. Wortel. Ya. Kalau sudah campur, sudah awor, wortel, awor, pateng gruntel. Angger sing nang kuwi tak kethek. Beda-beda. Kowe nesu ya aku ora wedi wong aku ya ora ngerti sing mbok omongke apa kok. Wong kowe aja meneh omong karo kono sing mudeng iki kae. Mudeng napa, Mas? Mudeng. Mudeng. Kaya mudeng karo nyo. Mergo mbiyen tau ngene. Iya kan aku mbiyen kenalan jaman padha nome kan. Tau kan WA aku kan dilebokne WA ne kono. Oh iya, biyen iki tau dilebok kena. Ning ora sida. Sing dilebokke iki apa? Kena ndraken jlup. Sing dilebokke apa? WA. Ane kae Mas Kanggo karo WA-ne Mas Kanggo. Karo Kang Mas Kanggo. Karo Mas Kanggo WA-ne dilebok nang WA aku. Ning ora iso. Ora iso. Sebabe lho kuwi ndraken jlup, Bro. Angel. Aku mulo. Ya lara omah to cah cengoh. Wong lara omah kok bingung lara omah kuwi penyakit sing gampang tambanane. Ya tambane piye? Kuwi lara omah. Pengen gak lara omah? Pengen. Pindah kidul omah. Maksudmu piye to omonganmu ngandung formalin lho Mas aku piye? Lah piye to engko apa? Lara omah. Lara omah pengen gak lara omah? Pengen mari. Pindah kidul omah. Lho. Kok pindah kidul omah? Maksudnya lara omah ki sing ning weteng ki lho. Lambung ki lho, Dik. Inna Allah ma sabar.